Ya. Ya, kok ditutukake meneh ana jeneng Pathet Sanga lho. Ya, tak derekake yo. Kandhane Kang Sekar Gadung miwah kembang menur pongat esmuaron miwah oyotan kati kusuma mangambar-ambar warku kusing tupaku maon kalon kadimega kang memba Bathara amenangi jamane dan hewaya ing pambuti melungit dan ora tahan yen tan meluang lakoni boya kaduman milik kaliren wekasanipun dilalah kerswalah bejo becah nekang lali luwe bejo kang eling lawan waspada minat ning kalangnya nagar pelayan
Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa korek kadange nyaya tunggil ibu Switombreng Sri Kuru Pati ing nagri Ngastina kinarya manggala golonganing Senopati Paman Harya Sengkuni wonten timbalan iki ngadhawuh nggih Paman sak sampunipun dumugi wonten wana Duryapura manah kula kok lajeng kodheng bingung kados-kados boten ngertos kiblat pertapan Kutha Runggu menika medal pundi mongko wanter timbalan dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana Ngastina menawi kula kadhawuhan pinanggih kaliyan Pendhita Kutha Runggu Begawan Kesawa Sindhi ingkang tinanggenah ngasta kamulyaning keprabon Wahyu Sri Makutha Rama cobi Paman Paman Harya kados pundi penggalihipun sami nggih sak sampunipun kula mlebet wonten wana Duryapura menika maos kodheng wah kados entung di lor di kidul piye Dur napa mleh kula man wah kula niki napa mleh anggere kendriya weteng kula wareg mboten iso mikir man rumangsa kula kok angen-angen kula niku bunel mboten kanten-kantenan lah iya Dursasana kula man Kurawa sing melu pira Dun Kurawa sing melu pira sekedhik lho kok sithik iki sanese sami bolos nggih boten mlebet lho kok sik ta Kurawa kuwi cacahe iki 100 lho akeh ditetepke dek ingine wis wani bolos lha nggih niku apike temriku niku apik piye iki malah setuju lha nggih kula niku ngantek gumus taun jembleng serendeng wong akeh ditetepke wingi kok ya wani bolos ki dah sok mben ngoten to man dijagak-jagake butuh ngaya-aya ora sumbut karo nalika dek janji arep budale ulah kok ya iya oh demi rakyat demi cinta kepada rakyat demi negara lah belgedes ora ngadil kelakuane do kaya ngono iki ora ngono sing mbok sengene iki sapa nggih bala kula Kurawa niku kula mboten ngarani sinten-sinten lho Mas Tiang Ngastina ngoten lho kula niku judeg melu ngrasake ya kebangetan temen ngono lho kok mboten ngelingi nggih Man ora ngelingi piye ah dene kok ngono nek di demo kok bingung ora pripun kula nek di demo ya aja susah nyatane bener kok niku ora mesake sing reksa teng jaba sing jaba pager niku para prajurit para senopati anung-anung do ngreksa katentreman aja nganti eneng sing padha gegeran lah kok sing jero gugu karepe dhewe jajan wis negara arep nyandi ngono lho ngalah aku iki rasa melu mikir demogati lho ah justru kula niki wong cilik Man ngoten niku nggih wakil kula kula nggih melu makilke mula kula melu serik nek disepelekke janjine kok ngono kok bareng kasih nyatane kok mak pleketis niku jenenge nek piwulange cara kuno Lati karo Pakarti mboten nyawiji Man iki cangkemmu kok iso omong ngono lha nggih ngoten Lati niku lambe
Pakartine kuwati makarti niku jumangkah tumandang. Dadi guneme karo batine karo tumindake niku mboten cocok. Ngeten. Pun nek kaya ngeten diterus-teruske pun. Mang titeni mawon. Somben mesti ora digagas karo wong cilik. Nek disepelekke aja do nesu. Lah kok malah sing muring-muring malah durma ganti. Pun kajenge. Aku dicopot tuh dadi rakyat ya malah seneng kok. Dadi copot dadekke saka rakyat dadekke apa? Ah sapa ngerti dicopot dadi rakyat dadekke camat. Lah dapurmu kaya ngono. Anak Prabu Ngawangga. Kula paman. Pun nggih. Sampun sak menika ngaten mawon. Wana menika dipun ubyek, dipun padosi. Mangke menawi pinanggih kaliyan sinten kemawon dipun dangu. Kedah medhah pundi menawi dateng pertapan Kutha Runggu. Oh ngaten paman. Inggih. Jayadrata wonten dawuh. Kartomarma Swatama wonten dawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Kabeh para kadang-kadang sak terangan. Ayo. Tut wuri laku jantraku. Golek wong kang bisa nuduhake menyang pertapan Kutha Runggu. Nggih, monggo kula dhek. Nggih, monggo kula dherekaken. Kadang padha aran benar besok amen modal.
Mian seswa matur marang Risang Mahayagi Sang Wipra kadiparan karsaning Hyang Adipati Yogya sarwiring warna kang gumelaran neng bumi mugi ulun tedhahna tanja Sang Wibuhanjari keparenga kula matur teja-teja suleksana tejaning satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambating wangi Raden Mansengkune wan apa sampeyan nggih ngerti maknane tembung niku wau sing kandha sapa lho kula niku takon kalih sampeyan nggih ngerti tembunge pendhita niku wau sing kandha sapa iki guneman nek ora iso sambung sampeyan ngerti napa mboten ucape pendhita niku wau sing kandha ngerti nek aku ngerti iki sapa wah aku ora ngerti nek mulek wah mbok empun ngakoni bodhone ora ngempun to man ngati-ati lho pripun man pendhita tuwek nggawa klangenan klangenan apa aku nggawa kethek rupane putih nek kula pikir-pikir malah HP ketheke niku men kali sampeyan wis cakemmu lho nggih kula ngerti man kethek putih niku nek mboten kleru lho man niku manut kali kondange man